sekali. Nggih. Masyarakatnya kompak nggih. Kompak nggih, Astu. matur nuwun sanget sampun ditimbali mriki malih. Nah. Arep ngaturke apa ndongake marang warga masyarakat Sumberagung Mbak Lia? Nggih, kagem sedaya masyarakat Sumberagung menika hajatipun Bersih dusun. Bersih desa nggih. Dongane sing sae-sae nggih kagem desa pundi wau? Sumberagung, dusun Sumberagung. Sedaya mawon warganipun pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine tambah lancar. Amin. Sing dereng kagungan putra enggal pinaringan putra. Amin. Sing dereng ketemu jodohe enggal pinaringan ketemu jodohe. Amin. Amin. Terus apa nih, Mas? Oh, pokoknya sing apik-apik. Nggih. Nah. Pokoknya sing suwae sae. Iya. Muga-muga sampean yo nanggap wayang. Oh, tetap. Amin. Pokoknya nek Sumberagung ki wis ngontrak awake dhewe kok, Mbak. Oh, ngaten sih. Iya, Alhamdulillah. awake dhewe dikontrak nganti tekan tuwek. Ngono Sumberagung. Amin. Mbak Niken ngaturke apa marang warga masyarakat Sumberagung? Ndongake Mbak Niken. Oh nggih, dusun Sumberagung mugi-mugi napa niku ayam tentrem. Amin. Terus napa niku loh jinawi. Amin. Mugi-mugi sing para pedagang nggih dagangane laris. Dagangane payu, sing pejabat ndang munggah pangkat, sing perangkat kuat momong masyarakat, mbangun Sumberagung, mbangun Jati Gembel, dadi Jati Gembel sing lebih maju. Nah. Saiki Mbak Inces tak jaluk ngaturake adzan subuh. Mas. Piye? Mak Mbok. Piye? Yo yo koyo kancane kon ngaturke ngono kuwi kok adzan subuh ngadani kowe apa piye? Nesu ngene nesu lho. Lah witekno kok mau aku mau dibedak-bedakne terus asih dihukum gantung. Asih wanita rainaga. Sik to jarene awakmu mau ki apa-apa iso. Yo dibuktekne to. Awakmu kepengin ngaturke selamat. Ya ndang rada maju. Mbak Lia Mbak Niken rada mundur. Mbak Lia Mbak Niken rada mundur. Ya awakmu kudu ngaturke ya kuwi mau tata krama trapsila iki ugeraning bangsa unggah-unggah aja nganti ditinggalke. Wong sapa adoh kok kendal kono kae. Aja nganti kok sapa to kae sindene Mas Agung gawe lingsem awake dhewe serombongan Satriya Wasis. Satriya Wasis gawane banci kok gawane ijo kok. Apa meneh kene iki nggone seniman. Papi Ludiono kuwi ya seniman ulung. Mas Erik kuwi sing duwe ya kuwi mau elektron Sriyanada. Sriyanada dadi elektron ki merenges terus ora tau renek mikeme Mas. Sriyanada ya. Merenges. Dadi ki ngaturke ya Mas. Ya. Ndek ini uga ya kuwi mau gambiongan. Nesu. Nesu to. Kok ngono kuwi to. Ngono nesu ya maaf. Kok rumah aku arep ngaturne kok yo kakean ngomong to sing ngono ki. Yo maaf. Kapan to lek aku ngaturne ngene iki aku yo ora penak disawang karo wong-wong ngene iki. Heeh. Apa? Pesawat. Muga. Iki tanggapane Donggalar apa ning Palestina to, Mas? Kok akeh men pesawat ket mau. Piye? Maksudnya piye? Gak oleh kok kan ngomong. Heeh. Kabeh kudu menang. Ya butuh iki pone aku ngaturke iki kabeh iki ya meneng. Oh gak enak sing oleh ngomong. Ora enak sing oleh ngomong, pokoke kudu menang. Pokoke dalang yoga penonton kabeh kudu menang. Heeh. Ya. Ngono ku apa ya sopan pone aku ngaturne permintaan. Donga. Apa nih enek wong ngomong apa ya patut. Ya wis ndang ngaturno. Sopan santun kuwi apa ya eneng ngono. Nggih niki sakderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki sakderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok iki wong sakmene mbane iki jane iki do ngrungokne apa ora to? Mas, Piye kok ngewuhne piye to?
Maksudnya ki pomone aku Jare kon meneng. ya meneng ki meneng tapi ki pas aku arep ngatur ning ngono kuwi ya disauri ngono lho Mas. Oh. Dadi awakmu ngaturi kuwi dibalang omongan. Heeh, sahur manuk ngono ki lho Mas. Awakmu